wangine kembang arum dalu lumrang aruming kenanga hangambar ambar dadi saya nambahi bingar ngancik tengah wengi raras rem-reming rasa rasane wong ketaman wuyung datan weruh wayah anane mung kegodha wewayangan kewesing wanita tetungguling pawestri ingkang nyata pindha widodari kasuwargan satriya ing pringgo ndani Raden Harya Gatotkaca kesandung wuyung kagilut bronto lelangening lelamunan lelewaning wanita Sulistya ingkang hawawangi Dewi Pregiwa tinata pineper laguning karep parandene tan kuwawa nduwa tekate denira arsa hamethik kembang wangi Nimas Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane Yayi memani ing ati Yayi Pregiwa ana lumahing jagat uriping langit ora ana wanodya utawa wanita sing kawawa njirep rasaning Gatotkaca kejaba mung sliramu wong ayu Yayi Pregiwa Kakang Mas Gatotkaca Kakang Mas kepriye wong manis semanten ugi raos kula semanten ugi manahipun pun Yayi Pregiwa rinten pantaraning dalu mboten wonten ingkang angreridu kejawi namung wewayangan paduka Kakang Mas ingkang tansah sonjo wonten pungkasaning pangimpen Kakang Gatotkaca Yayi Pregiwa banjur apa prasetyane Yayi Pregiwa marang pun Kakang Gatotkaca Nimas Kakang Mas badhe kapalangana mlumpat karanteya badhe medhot menawi Kang Rayi kula pun Pregiwa mboten kasembadan sesandingan kalian paduka Pangeran Raden Harya Gatotkaca kula aturi nyekseni ingkang dados patemboya utawi janji kula menawi Pregiwa ora kelakon sesandingan kelawan Raden Gatotkaca langkung prayogi badhe kula entengaken
wajah kula Kakang Mas Gatotkaca. Kakang Mas Pangeran Gatotkaca, Rama Paduka Kyai Werkudara lan Rama kula Kanjeng Rama Janaka sampun sami sarujuk. Tiyang sepah Paduka kaliyan tiyang sepah kawula sampun sami condong ingkang sarta rumaja golong giling gelek ingkang dados niat kang sarta tekadipun. Paduka kaliyan kula kang rayipun pergiwa kantun nengga dinten ingkang sampun dipun temtokaken Kakang Mas. Iya Yayi Pregiwa iya. Nanging wonten menapa kok nitik saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo? Sajakipun Kakang Mas Raden Harya Gatotkaca kok kados wonten gembolaning perkawis ingkang kineker, gembolaning perkawis ingkang sinandi. Kula aturi hambabar Kakang Mas Pangeran Gatotkaca. Yayi Pregiwa kados pundi?
Sawetara triari kawuri utawa telung dina kepungkur pun Kakang Gatotkaca nampa sasmitaning dewa wangsiting Jawata lumantar pangimpen utawa lumantar pasupenan Yayi. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara lajeng paduka Kakang Mas Gatotkaca nyupena menapa ora? Yayi pun Kakang ngimpi sajroning dedaupanku kelawan sliramu Yayi Pregiwa ana dayaning ombak utawa banjir bandang ingkang anempuh kasatriyan Madukara. Iki kabeh pangimpen utawa pasupenane Gatotkaca iki kira-kira pratandha apa ya Yayi? Yayi Pregiwa. Saya tidak tangkap purba dening manungsa ingkang triprakara kutha kalawan bejo kang sartata kane pati Prabu Yaksa Pradenta jejulukku Ratu saka negara Tunjung Langkaban.
Tata Pandhawa Tata Kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan warayang Panca Bayu Panca Bayu wisikan pagulingan lima lole sumolole sumorate Amprit gantil buntute omah joglo hawela iki ndak wis padakake iki kaya murid siswaku ya kuwi Prabu Yaksa Pradenta ratu saka negara Tunjung Langkaban kang wis marak ngadhep marang pun Bapa Pandhita Durna ing Sukalima. Nuwun inggih Bapa gugup garagapan kula pun Yaksa Pradenta saking negari Tunjung Langkaban kula nampi timbalanipun Bapa Durna ing pertapan Sukalima wonten babakan ingkang pundi wonten babakan ingkang pundi dene kula katimbalan marak ngayun menawi kenging winedhar ing kathah suwawi kula aturi paring dawuh ambabar pangandikan dumateng Kang putra siswa kula pun Prabu Yaksa Pradenta. Bapa Yaksa Pradenta kula wonten dawuh Bapa Guru sakehing ilmu aji jaya kawijayan kabeh wis ndak paringake marang jeneng sira kulup Yaksa Pradenta nganti sira ing ripalungguhan iki wis dadi ratu kang kondang kaonang-onang kajuwara saindenging jagat raya. Bapa sedaya kala wau mboten saged kula gayuh tanpa lelabuhan paduka Bapa Guru Durna dumateng kula pun Yaksa Pradenta. Bagus, kowe ngakoni babakan kuwi. Inggih, kula ndodho babakan menika. Ya. Yaksa Pradenta, kula wonten dawuh saiki kanggo neter ketrimaning uripmu. Ana jejibahan, ana kewajiban tumrap jeneng sira Yaksa Pradenta kang kudu sira lakoni ing ripalungguhan iki. Sumangga kula aturi paring dawuh. Kula pun Yaksa Pradenta sampun samapta ing gati sawega ing diri nindakaken sedaya jejibahan kangge anyembuh dharma bekti kula tumrap paduka Bapa Durna ingkang dados guru kula. Mangkene ya kulup kang ana mburiku iki putuku Atmajendra Negara Ngastina sing jenenge Si Lesmana Mandrakumara. Dina iki Atmajendra Ngastina putuku bocah mburiku iki sing jenenge Lesmana Mandrakumara lagi gandrung kepaung kelawan kembang Madukara. Anake muridku Janaka ya si Arjuna kang sesilihe Dewi Pregiwa. Kamangka kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara si Pregiwa wis bakal kajatukrama dening anak Werkudara sing jenenge Gatotkaca bocah saka Pringgandani. Tegese Gatotkaca bakale dadi pepalang anggone putuku Si Lesmana Mandrakumara anggone duweni kepinginan anggone duweni gegayuhan bakale sesandingan kelawan si Pregiwa ingkang dadi kembang Madukara. Lajeng
Lajeng kersanipun Bapa Guru kadosa pundi? Mangkene saiki didom sing dadi gaweane. Dina iki aku bakal lumarap ana kesatriyan Madukara. Muridku Janaka bakale tak koroki sing dadi kupinge. Supaya gelem murungake utawa batalake dedaupane si Gatotkaca lan si Pregiwa. Lah dene kewajibanmu si Yaksa Pradenta. Kewajibanmu ya kowe kudu bisa cilik gawe lara, gedhe gawe pepati tumrap anak Werkudara sing jenenge Gatotkaca. Nanging piwelingipun bapa marang jeneng sira Kulup Yaksa Pradenta. Anggonmu mateni Gatotkaca. Aja pisan-pisan ngaku yen to kowe kuwi sejatine murite Pendhita Durna. Ngibarate wong mancing kena iwake nanging aja nganti buthek sing dadi banyune Yaksa Pradenta. Lho nggih ngestokaken dawuh Bapa Guru Durna. Piye kowe saguh apa ora nglakoni jejibahan iki? Lho nggih sagah Bapa, sagah. Kula pun Yaksa Pradenta. Sakwadya bala kula saking negari Tunjung Langkaban ingkang badhe mejahi pun Gatotkaca. Janji Prabu Yaksa Pradenta ratu saking negari Tunjung Langkaban ketemu karo bocah pringgondani sing jenenge Gatotkaca. Bakale kula bondo tangane, kula srimpung sikile, kula babat gulune. Karben batal, karben wurung sing dadi dedaupane Gatotkaca lan Pregiwa satemah putu Paduka, anak Ngastina Atmajendra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara saged dedaupan kalian Kembang Madukara nuwun nggih pun Pregiwa putranipun nuwun nggih Raden Janaka. Bagus Yaksa Pradenta, bagus. Pandhita akarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh ngangin ngending gone sedaya jejibahan ingkang dipun paringaken kalian Bapa Durna dumateng Yaksa Pradenta badhe kula tindakaken kanthi bener becik. Bagus. Putuku bocah bagus, putuku bocah sigit, bocah jentara. Lesmana Mandra Kumara. Kula wonten dawuh Kanjeng Eyang. Kowe rak wis madhep mantep ta? Kowe apa wis madhep mantep anggonmu tresna marang genduk Pregiwa bocah saka Madukara anake muridku Janaka? Sampun Eyang, menawi kula batal anggen kula rabi kalian Nana Pregiwa, luwih becik kula mboten rabi sajeke urip. Barang kula badhe kula nggurke selawase Eyang. Ya. Aja. Eman-eman wong duwe kok nggur nguyuh ae. Apa-apa ki kari pambudidayane Lesmana. Ngestakaken dawuh Yang. Yang wae kowe iki. Yaksa Pradenta, piye? Kowe wis arumanti Kulup? Inggih, sampun kadidene winalik ingkang dados raos kula Kanjeng Guru. Kepara kalilan kula nyuwun pamit saha tambahing pangestu. Mugi-mugi lebda ing karya anggen kula badhe hanyirnakaken satriya pringgondhanipun Gatotkaca. Duga ginawa ngati-ati aja nganti keri.
Surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Lanang sing dadi juritmu, kowe Yaksa Pradenta. Nyuwun pamit Bapa, budhal dina iki nggih, Yaksa Pradenta. Tandang kabeh bangun makarane sangkut benerengan ro kancane ayo do tumandang aja mong manengan tumandang bebarengan prantosi bakarya tandang kabeh bangun makarane sangkut kuprekut bebarengan lo kancane ayo do tumandang aja mong manengan tumandang bebarengan prantosi bakarya ayo tandang gawe bangun makarane sangkut kuprekut bebarengan lo kancane ayo do tumandang aja mong manengan tumandang bebarengan prantosi bakarya ayo tandang gawe bangun makarane sangkut kuprekut bebarengan lo kancane ayo do tumandang aja mong manengan tumandang bebarengan prantosi bakarya Oh, katalah. prantosi bakarya
啊！哦啊啊！哦！打！二十打！对！啊哎！哇塞！对！啊啊哎！啊哎啊啊哎！啊哎啊肉！啊哎啊肉！哎哎啊啊哎我啊哎哎哦啊啊啊哎啊哎啊喂哎啊哎啊哇塞！哇哈哈！啊喂啊！对啊呀！嘿啊喂！嘿嘿啊！嘿嘿嘿啊！喂！啊啊啊啊啊！喂！哎！对对！呀，对，哎，呀，哎，哎，哎，啊啊，哎，啊，哎，对，啊，哎，啊，哎，肉，肉。肉，嘿啊嘿，哎，肉，啊哎，对，啊啊，对，啊。Sewaka
jilanganira sang nar pati lampah hira alon kinarabak padaya yuwarna nira Iwang suksma mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun nyuwun sewu dereng dangu rawuhipun Kanjeng Bapa ing Sokalima Bapa Panemban Begawan Durna wonten ing kasatriyan Madukara Kang putra pun Arjuna ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk dumateng sahandap pepada paduka duh Bapa Panemban ing Sokalima. Nulih. Sumaloleh sumorati dok ning dungkul dadi alas-alas dadi wana dongkrek monyor-monyor. Iya. Nger. Angger anak lanang si Janaka bocah bagus, bocah sigit, bocah jentara. Banget panarimanipun bapa dene jeneng sira ngaturake pambage panakrama marang pun bapa wis ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat puja pangestunipun bapa tumanduka marang anak lanang anak Angger Janaka Dananjaya. Nggih bapa
sanget anggen kula mundi pangestu ingkang rumentah kula kalungaken wonten ing Jangga kapetekaken wonten ing Pranaja rumeketing Wardaya mugi anyembuana kayuwanan kula sumrambahipun para warga Gung ing kasatriyan Madukara. Sumangga kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi duh Bapa Panemban Sukalima. Yayang Nger Arjuna kaya ora kurang kepenak anggone pun Bapa lungguh ana kasatriyanmu, kasatriyan Madukara kene nang. Paman Harya Sengkuni paman. Rawuh handika paman wonten kasatriyan Madukara mriki manggih karahayon nggih paman. Nuwun inggih Nger. Waleh-waleh menapa? Anggen kula sowan wonten ing kasatriyan Madukara mriki kali saking rubeda boten langkung salam taklim kula kunjuk dumateng anak Angger Raden Janaka. Paman Harya Sengkuni paman sanget anggen kula nampi mugi andayanana bagya kayuwanan katuran lenggah pinara ingkang kanthi jenak paman Harya Sengkuni. Inggih Nger, inggih. Semunipun boten kirang sekeca malih anggenipun Kang Paman ing kepatihan Ngabyantara wonten ing kasatriyan Madukara mriki. Bapa Durna njanur gunung kadingaren paduka Bapa Guru ing Sukalima rawuh sarimbit kaliyan Paman Patih Harya Sengkuni. Baya wonten wigatos ingkang pundi sumawi Kang Bapa kula aturi paring dawuh. Kang putra ing kasatriyan Madukara arsa nyuwun katerangan dumateng Kanjeng Bapa ing Sukalima Kanjeng Bapa Guru Durna. Janaka Arjuna Dananjaya Naga Mahabau Kuntadi. Ngene ya kula. Purwa madya wasana samendang datan ana ingkang karempit mbok menawa ana sisiping tembung pun bapa Yagung Pangaksamaya nang bocah bagus Arjuna. Nok nuwun inggih Bapa Panemban Janaka kula wonten dawuh. Mangkene pun bapa nganti tekan prapta ana ing kasatriyanmu Madukara kene mung bakal nyocokake kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata. Apa pancen bener? Apa pancen bener kapara nyata kalamun ta dina sakmengko jeneng sira muridku Angger Janaka arep besanan karo kakangmu Jodipati. Apa bener jeneng sira Arjuna arep besanan karo kakangmu Werkudara? Nger Arjuna mara diage wangsulana kulup. Bapa lakar kasinggihan dawuh jengandika Bapa Panemban Durna. Anak kula nuwun inggih pun nini Pregiwa sampun kencan rembak kalian kulup Gatotkaca. Namung kantun nenggo kepyaking damel. Nuwun inggih boten wonten asanes kejawi namung selikur dinten malih duh Bapa Panemban ingkang putra putri nuwun inggih pun nini Pregiwa arsa dedaupan arsa kapalakrama kalian bocah Pringgondani putranipun Kakang Mas Raden Harya Werkudara ingkang akekasih Raden Harya Gatotkaca. Alah Janaka kula wonten dawuh kaya winalik sing dadi rasanipun bapa ing Sukalima kulup. Krungu kabar iki pun bapa kaget kosik to Nger kosik bocah bagus Arjuna. Jane jeneng sira Arjuna kuwi isih nganggep pun bapak iki gurumu apa ora to Nger? Bapa Panemban paduka Bapa Panemban Pandhita Durna mboten namung kula anggep minangka guru kula. Paduka Bapa Panemban ing Sukalima mboten kula anggep namung dados guru utawi dwija kula. Malah kepara sampun kula anggep kadidene Sudarma utawi tiyang sepah kula piyambak. Kenging menapa paduka Bapa Panemban Durna ngendika ingkang kados mekaten. Janaka kula wonten dawuh. Yen jeneng sira Janaka isih nganggep aku iki gurumu,
Kepara mbok anggap aku iki kaya wong tuamu dhewe? Kenang apa? Kenang apa kok kowe Janaka arep duwe gawe mantu ora matur pun bapa luwih dhisik Arjuna? Premara reh manguswa umyong ambrengeng kadi darunaning kaswasih ring marga hamalatgung Arisang Ganda Mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus hamara mayanto Ayo wangsulana Janaka jawaban Arjuna yen aku iki sing mbok anggap dadi gurumu yen aku iki sing mbok anggap dadi duwi jamu kang kadidene kaya bapakmu dhewe kenang apa? Kenang apa arep duwe gawe mantu arep duwe gawe geden-geden ngundang dulur adoh ngundang dulur cedhak ngundang tangga teparo lah kok babar pisan ora nyenggol pun bapa ing Sukalima karepmu piye Arjuna? Duh bapa Panemban jalaran saking kathahing jejibahan ingkang sinangkul pundak kathah kewajiban ingkang sumampir pundak kanan kang sarta kiring ngantos kula supe ngantos Janaka Lepya paring pawarta lan matur dumateng jengandika Bapa Guru Panemban Begawan Durna ing Sukalima. Sok-sok neh aja dibaleni ya Kulup. Sok-sok neh aja dibaleni ya Ngger Janaka. Merga apa? Merga ngrabekke anak iki ora waton grusa-grusu Arjuna. Ngrabekke anak iki ora mung kanggo sedina rong dina nanging sepisan dinggo selawase. Tur cara wong tuwa-tuwa biyen arep ngrabekke anak iki ana petung-petungan ana aturan ingkang gumathok. Inggih nuwun pangapunten Bapa Panemban Begawan Durna. Sik pun Bapa arep takon luwih dhisik lawan jeneng sira muridku bocah bagus, bocah sigit, bocah Jentara Arjuna. Lho nggih, paduka Bapa badhe nyuwun katerangan babakan punapa? Ngene. Anakmu si Pregiwa sing bakal kok rabekke karo si Gatotkaca bocah saka Pringgondani. Apa wis mbok etung kanthi jangkep karo etungan Jawa sing diarani etungan Pancasuda apa durung? Tak baleni. Anggonmu bakal duwe gawe ngrabekke anakmu si Pregiwa. Kelawan si Gatotkaca iki wis mbok etung nganggo etungan Pancasuda apa durung Arjuna? Mara coba wangsulana. Nuwun inggih dereng Bapa. Kepara kula nembe mireng menika mbok menawi ndhaupaken utawi ngrabekke putra menika kedah ngagem etungan ingkang sinebat etungan Jawa ingkang sinebut etungan Pancasuda kala mau. Wong Jawa kuwi kudu njawani. Wong Jawa aja lali jawane Arjuna. Ora kena ambi awur-awur. Tundane iki mengko bakal gelo tiba mburi Arjuna. Gelo iki nendi-nendi tiba mburi. Ndek enek gelo, getun ki tibane ning ngarep iki ndek enek. Tiba ki jenenge gelo, getun iki mesti tiba mburi. Nek getun kok ning ngarep iki jenenge dudu getun. Nuwun inggih. Nek ning ngarep iki jenenge pendaftaran. Nuwun inggih. Getun menika tiba mburi, gelo menika tiba wingking Arjuna. Nuwun inggih. Lajeng ingkang dipun kersakaken utawi ingkang dipun wastani etungan Pancasuda menika jlentrehipun kados pundi cak
cacakanipun kados pundi Bapa Panembahan Pandhita Durna. Rada maju lungguhmu bakal tak wedharake, bakal tak jelasake. Sing jenenge etungan Pancasuda iki kaya apa Janaka? Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin ing lir-lena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tam tulusa mengko sang Dyah Utama Arjuna, Janaka, kula wonten dawuh Bapa. Pancasuda Kula dereng sumerap. etungan Jawa sing jenenge Pancasuda Kula dereng mitambuh Bapa Panembahan Pandhita Durna. ngene jlentre. Panca kuwi tegese 5, Suda kuwi wis ngarani. Inggih, lajeng kersanipun Bapa Panembahan Pandhita Durna kadosa pundi? Ngene. Pancasuda kuwi jlentre. Dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok kuwi dijumplah. Nek wis dijumplah banjur disuda 555 kari turah pira. Kuwi sing jenenge etungan Jawa kang ingaranan dening etungan Pancasuda. Inggih. Lah lajeng jlentrehipun utawi cak-cakanipun kados pundi Bapa Guru? Ngene. Yen dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok wis kelakon dijumplah, njur disuda 555 kok entek. Kuwi tegese kobong, kuwi tegese sampyuh. Durung nganti tutuk anggone omah-omah, durung tutuk anggone bebrayane mantene si Gatotkaca lawan Pregiwa. Durung tutuk mantene mau bakale mati kabeh. Kuwi yen disuda 55 ora nyisa. Jenenge kobong utawa sampyuh Janaka. Inggih. Nah, yen disuda 55 kok turah siji, kuwi jenenge pegat mati. Kuwi ya elek, kuwi ya ora becik. Sak ramuke rabi mantene bakal mati salah sawiji Arjuna. Nuwun inggih. Lah, sing paling apik yen to disuda 55 turahe loro kuwi tegese jodoh. Inggih. Paham? Nuwun inggih. Lajeng lah yen disuda 55 turahe 3 kuwi ya apik, kuwi ya becik. Sak tiba malange bakal kepenak sing dadi uripe. Harepe dodol bakal makmur, arepe nandur bakal subur, usaha apa wae ya bakal sempulur. Inggih. Lajeng nah yen disuda 5555 kok turah 4 kuwi jenenge pegat urip. Lupute si manten kena godha njur pegatan ya pegat rejekine. Sak tiba nangine nyambut gawe ora ana asile, kena diarani pedaringane bocor. Nuwun inggih. Mudah ngerti paham? Inggih Bapa. Lah anakmu si Pregiwa arep kok jodoke kelawan si Gatotkaca. Wis kok etung kanthi jangkep, wis kok etung kanthi teliti kanggo etungan Pancasuda apa durung Janaka? Nuwun inggih dereng Bapa. Lah iki. Ya saiki diitung bareng-bareng. Si Pregiwa anakmu wedok, anakmu wadon kuwi dina kelairane apa Arjuna? Nuwun inggih.
anak kula putri nuninggih Pregiwa menika lairipun nuninggih Buddha Kresna. Buddha Kresna lakar kasinggihan. Buddha Kresna kuwi tegese Rebo Wage lakar kasinggihan bapa. Lah, Rebo kuwi 7. Wage kuwi 4, 7 tambah 4 kuwi 11. Inggih. Rebo Wage iki 11. 11 ki nomere kirik. Inggih. Kok apa kancamu, Kang? Lah saiki si Gatotkaca. Gatotkaca dina kelairane apa Janaka? Gatotkaca menika dinten kelairanipun nuninggih Tumpak Seta. Tumpak Seta ki tegese Setu Legi. Setu Legi. Lakar kaluhuran kados mengaten Bapa Panembahan. Setu ki 9, Legi ki 5. 9 tambah 5 14. Nah, saiki dijumlah bareng-bareng dina kelairane Gatotkaca kelawan si Pregiwa. Pregiwa 11, Gatotkaca kuwi 14 tambah 11 ora ana liya kejaba mung 20. Nggih, 20. Lamun disuda 5 wekasane entek kobong. Sampyo bakale omah-omahe anakmu si Pregiwa lan si Gatotkaca. Oh. Jagat Dewa Bathara wasesaning Bathara jagat. Dipikir le dhisik Janaka. Diteliti dhisik Arjuna. Waduh mati aku. Waduh Bapa Panembahan Begawan Durna. Sanget mboten nginten, sanget mboten duga mana menawi badhe kados mekaten kahananipun kang putra kula kekalih nuninggih Pregiwa Dalasi Gatotkaca Bapa Panembahan. Mula ta mula. Yen ana apa-apa ki wong tuwa melu disenggal. Wong tuwa melu dijawil. Aku ora pamrih apa-apa Arjuna. Pun Bapak Durna ora duweni karep utawa pamrih sing piye-piye. Nanging yen ana apa-apane kaya mangkene, sapa sing arep tanggung jawab? Kalamun to besok ana sambikalane. Nanging kabeh mau balik marang rasamu dhewe. Balik marang rasane Arjuna dhewe sing bakal nemtokake abang ijone lakon. Nuninggih Bapa Panembahan. Sareng kula raos-raos, sareng kula teliti kanthi permati ngantos dumugi ati, sareng kula kandhas nganti tatas dumugi ning tias, sareng kula gonta kanthi cetha sajroning nala. Ageng katresnanipun kula dumateng anak kula pun Pregiwa. Kula mboten saged mbayangaken menawi bibar Apalakrama anak kula pun Pregiwa dalah Gatotkaca gilang-gilang ingkang dados kuwandanipun Bapa Durna. Margi pundi ingkang kedah kula tempuh Bapa Durna? Aja susah hatimu. Lungguh dhisik kang kanthi prayoga. Leremna rasamu luwih dhisik Arjuna. Pandhita akarya mangsit pindha kumbang ajab ing tawang susah ngangin ngendi nggone ing
Bapa Panemban Resi Durna ingkang minangka jinejer dados tiyang sepah kula. Bapa Panemban Pandhita Durna ingkang dados dwijanipun pun Arjuna. Sareng kula gagas, kula teliti, kula penggalih, sareng kula raos-raosaken. Pedah menapa kula ndhaupaken si Pregiwa kaliyan si Gatotkaca menawi tembe wingkingipun anak kula kekalih badhe nemahi pepati Bapa Durna. Pal ngetepel 7 dina lah. Bar 7 dina anakmu Pregiwa karo Gatotkaca bakal mati. Wi paling suwi kuwi. 7 dina bar api mudhar anakmu. Piye? Kula apa wae kudu dipikir luwih dhisik mumpung sego durung dadi bubur. Ngono? Inggih. Menawi mekaten kula saged hanemtokaken Bapa Panemban Resi Durna. Nentoke piye Janaka? Dedaupanipun anak kula pun Pregiwa. Dedaupanipun anak kula Pregiwa dalah si Gatotkaca badhe kula wurungaken, badhe kula batalaken Bapa Durna. Aku ora ngongkon lho, aku ora ngujuk-ngujuki lho. Kabeh keputusan balik ning kowe Arjuna. Aku ora mengaruhi kowe, aku ora ngoroki kupingmu. Nggih, Bapak. Caritaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine aku ora mengaruhi lho Arjuna. Aku mau mung kandha ilmu Jawa sing jenenge kawruh Pancasuda. Ilmu Jawa ingkang ingaranan ilmu Pancasuda. Nanging kabeh keputusan balik ana ing atine jeneng sira Arjuna dhewe. Bapa Panemban Durna piye bocah bagus? Sampun madhep kang sarta mantep ingkang dados raos kawula. Luwung kula wurungaken, luwung kula batalaken dedaupanipun putra kula kekalih. Tinimbang nampi bebendu ingkang boten enteng Bapa Durna. Ya, pancene kudu kaya mangkono. Nanging Bapa Durna, piye ana masalah apa Arjuna? Janaka gadah damel kantun selikur dinten malih, selikur ari malih. Ulem utawi undangan sampun sumebar. Lajeng menawi kula gadah damel wurung, lajeng anggen kula gadah damel batal. Menapa mboten kucem ingkang dados asmanipun kang putra Madukara pun Harjuna Bapa Panemban, kabeh kuwi kena disikapi. Sing jenenge kodrat kuwi kena diwiradati Arjuna. Aja mopo rasamu ku lho. Kowe arep duwe gawe manten tetep ora apa-apa, dilanjut wae. Lah lajeng ning mantene lanang disalini, ngono. Lajeng sinten ingkang dados liranipun Bapa? Aku duwe jago. Aku duwe jago yen iki mengko mbok rabekke. Karo anakmu si Pregiwa nganggo etungan Pancasuda hasile bisa temonjo. Jagoku ora ana liya ya kuwi isih ponakanmu dhewe. Putra nata ing Ngastina si Lesmana Mandrakumara. Lesmana Mandrakumara ki dina kelairane Kemis Kliwon. Kemis Kliwon. Iya. Kemis ki 8, Kliwon uga 8 tambah 8 16. Dijumlahke karo dina kelairane si Pregiwa 11 tambah 16. 11 tambah 16. Nuwun inggih.
Kuwi 17 kuwi yen disuda 555 turah loro ora jodoh ngono kuwi jenenge. Piye? Manut wong tuwek iki penak. Nggih. Inggih. Piye aja kriyap-kriyip piye? Keputusan ana tanganmu Arjuna. Emane-man kowe duwe gawe sepisan. Kowe mbubak to iki? Nggih. Lah iya. Emane-man duwe gawe ropian-ropian, kadung nanggap wayang, kadung nanggap campur sari. Kadung nyalang sinden-sinden campur sari kok batal, mantene mati let 7 dina. Nggih. Piye? Menawi mangkaten kula sanget condong ingkang sarta rumajeng. Heeh. Menawi anak kula pun pregiwa Jinatu Krama kalian Atmajendra Ngastina putranipun Kakang Prabu Duryudana nuwun inggih ingkang akekasih si Lesmana Mandra Kumara. Kuwi tenan Arjuna. Nuwun inggih Bapak. Yen ana brontake anakmu sing pregiwa, Kula piyambak ingkang badhe tanggel jawab ya. yen pancen kaya mengkono. Sineksenan bumi langit. Janaka tetep bakale duwe gawe mantu. Ning mantene ya kuwi si Pregiwa Kang Jinatu Krama anak Kastina Lesmana Mandra Kumara Arjuna. Lagi eca wawan sabda horek kang sumewa gegering masewakan kadah samyana areka wonten dwiraja mekta padha king wanti lan sawenehan areka kudu tilar pandengan lagi eco kang lagya wawan pangandikan kasaru gegering jawi labet pisowananira satriya Randu Gumbala Raden Harya Antasena rebebeh gawe cingak ingkang samya mulat lagi cawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan kathah samyana araka wonten dwirata mekta ong
iku saknyatane gunjang seret winangun penggemon naluri ringetan kuning rinengga kirangan berasa kami arsi angin sesidenan kapal pepinjalan suwe-suwe anuju prono brengke agak sami romo sigra soyo lepto sumandi alile kunjang hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mre ong sekar kadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya yen ora sisip sing dadi panduluku iki ndak sawang ponakanku bocah Randu Gumbala si Antasena padha becik sak tekamu mapan ana kasatriyan Madukara kene he Antasena ya paman sowanku mrene ora nyandung rubeda sawiji apa nirbaya nirsangsaya kang dadi lakune si Antasena Detiku katur ya paman, paman Arjuna. Iya Antasena. Banget panarimanipun paman ora liwat pangestunipun paman tumuli tampanana bocah bagus Antasena. Dalem pangestune pamanmu Madukara gek ditampani. Ya paman ya. Wis tak tampa gawe bungah sajroning manah. Lah banjur tekane Antasena mapan ana kasatriyan Madukara iki mau sarimbit karo sapa? Karo Siwa Anoman lan Kakang Antarja. Lah kok uwakmu si Anoman kelawan Kakangmu si Antarja ora melu mlebu? Ndak kok Maman. Lagi gayeng jagongan ana njaba sajake. Oh iya. Lah banjur duwe sedya kang endi? Dene kowe Antasena prapta ana ing kasatriyan Madukara kene.
Antasena. Ngene Paman Arjuna, petung wis dadi. Petung wis cetha ngeglo kang tanpa warana kalamun selikur dina maneh ora suwe kasatriyan Madukara kene bakale ropian-ropian duwe gawe mantu. Rak ngono to Paman? Iya, bener sing dadi kandhamu. Lah banjur piye Antasena? Adicara dedaupan ana kasatriyan Madukara kene bakal digelar kanthi hiburan kabudayan seminggu tanpa kendhat. Ra ngono to Paman? Iya Antasena pancen bener. Lah iki ngene. Antasena bocah randu gumbala tekan ana ing Madukara kene. Aku mung dapur utusan. Aku mung dapur duta. Aku diutus karo Rama Kyai Werkodara. Babakan saking seni lan kabudayan, hiburan ropian-ropian kang maneka warna iki Paman Janaka ora dikeparengake ngetokke ragat. Merga dawuh Rama Kyai Werkodara, perkara ragat, perkara biaya, perkara probea wis dicukupi ro omah etan. Ngono Antasena. Iya Paman. Jadi Paman Janaka rasa dadak repot mikir sing piye-piye. Bakune kabeh wis tumepak, kabeh wis ditanggung kelawan pihak Jodipati. Kinarya dangsaring adicara. Ngono Antasena. Iya. Wis Paman. Kuwi wae sing arep tak andharke, kuwi wae sing arep tak aturke marang Paman Madukara, Paman Arjuna. Ana klera-kleru anggone Antasena matur, aku njaluk ngapura. Ternyatane wiwit biyen mula nganti tekan ing Ripalungguhan saiki, Antasena wis kondhang ora iso basa, ora ngerti babagan tata krama karo yudha negara. Ning ragaku karo batinku ki padha, lairku karo atiku padha. Jobone Antasena karo jerone Antasena ki padha. Yen abang tak kandhake abang, yen ijo tak kandhake ijo. Iya Antasena. Babakan adicara rupian-rupian, kabudayan kang maneka warna tinemu mburi, nanging pamanmu bakal kandha sing luwih wigati marang jeneng sira Antasena. Babakan apa Paman? Kok sajak nyolowadi rada maju sing dadi lungguhmu Antasena? Agyat arisang kapirang ori nanggul ginempit kehempit dosang repnaning bawana. Duh sang repnaning bawana. Ya si tukang walang adi, ya si tukang sing tias, ya si tukang kudu kering. Mapan kebeneran kowe Antasena teka ana kasatriyan Madukara kene. Tegese ora susah ndadak Janaka marak ana kasatriyan Jodipati. Perkara arep nanggap wayang ora, perkara nanggap campur sari dudu. Lho, lah perkara apa Paman? Ngene. Ing Ripalungguhan iki matura kelawan bapakmu Werkodara. Kalamun dina sak mengko dedaupane si Gatotkaca kelawan anakku si Pregiwa bakal ndak wurungake. Tak baleni pisan maneh Antasena. Kalamun tok ing Ripalungguhan iki dedaupane si Gatotkaca kelawan anakku si Pregiwa bakale ndak wurungake. Piye? Aja guyon. Iki petung tuwa aja nggo dolanan Paman. Ladalah.
Pangudari tiasrari wut ora wedi rawat wedi. Wedi lamun kauningan. Paman Janaka aja guyon babakan rembug tuwa ya Paman. Antasena. Kapan pamanmu iki tau gojek babakan wigati? Pun paman matur witing klapa sak lugune. Aku ora lila. Pun paman ora lila Kang Sarta Legawa yen to anakku si Pergiwa dirabi kelawan kakangmu Gatotkaca. Lho, kok sik to? Kamangka biyen ki rembug wis cocok lho. Petung ki wis gumathok. Kakang Gatot lan Mbak Yu Pergiwa uga wis ditali nganggo tembung lamaran. Lah kok saiki malih grembyange jalarane apa lho Paman? Eling, sampeyan ki satriya lho Paman. Sipating satriya mono lati pakarti kudu nyawiji. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kok iso batal ki? Kok iso ujug-ujug batal ki penyebabe apa ana wedhus loro ning guriku iki? Yen wedhus loro, tempe loro ning guriku iki sing dadi jalaran batal rabine Kakang Gatot lan Mbak Yu Pergiwa. Wedhus loro mburi iki tak blehe dina iki. Ning jero hawane sumuk. Tak golek angin luwih dhisik. Pengecut. Dudu Antasena dudu. Dudu panemban Begawan Durna, dudu uga perkara Paman Patih Harya Sengkuni. Lho, lah iya perkarane iki apa lho? Ngene ya Antasena. Krana aku ngeman kelawan si Gatotkaca lan Pergiwa. Lho, lah yen pancen perkarane alesane ngeman ku ora ngono kuwi cacane, wong bocah loro wis padha senenge lho. Wong bocah loro wis padha tresnane ning ndi bareng goncengan cah loro lho. Wis padha manunggal cipta rasa budi kelawan kersane. Lah kok malah arep diwurungke, kok malah arepe dibatalke nganggo rumus model piye ngono kuwi? Kowe iki bocah enom Antasena. Kowe iki bocah Gen Z. Ora mudeng babakan etungan-etungan kang diarani etungan Pancasuda. Pancasuda ki panganan apa? Pancasuda ki dudu panganan. Pancasuda kuwi dina kelairane manten lanang dijumplah kelawan dina kelairane manten wedok. Banjur disuda 55555. Nyatane bareng dijumplah tenan terus disuda 55 entek ora nyisa. Kamangka yen entek ora nyisa kuwi kena sinebut kobong utawa sampyuh. Iki mengko yen meksa tetep diterak ora ana sepasar manten kekarone bakal nemahi pepati. Iki sing dadi gondelane pamanmu anggone kukuh bakuh bakale gagalake mantene kakangmu Gatotkaca lan si Pergiwa. Lho, usik to, usik. Kuwi rak etungan biyen to, Paman. Etungan ngono kuwi kanggone sing percaya. Lho, sing ora percaya ndak apa-apa lho, Paman. Lah yen Paman Janaka percaya kenang apa ora paring dawuh babakan etungan-etungan Pancasuda biyen-biyen, bareng saiki undangan wis sumebar lagi ngrembug babakan Pancasuda. Ayo, sapa sing duduhke etungan Pancasuda? Sapa sing duduhi etungan Pancasuda iki tumrap Paman Janaka? Sapa, Paman? Tak geceke ndase. Dudu aku lho, dudu aku. Dudu aku. Aku no rene arep becek. Aku arep nyumbang, aku arep buah. Lah sing kandha sapa Jali? Antasena pengen ngerti. Aku dhewe sing nemtokake babakan etungan Pancasuda. Kok nembe dawuh saiki nganti biyen-biyen iki etungan Pancasuda kok ora dirembug, Ngerti tekan ngendi etungan Pancasuda? Ngerti tekan primbon Mbah Gogel. Oh, lah iki. Wes saya awut-awutan iki. Ngene lho Paman, kabeh mau ana paribasan. Ora usah kakean paribasan. Cekak cukupe Balyana Njodipati. Matura kelawan bapakmu Werkudara. Mbok menawa mantene kakangmu Gatotkaca lan anakku si Pergiwa bakal ndak wurungake, bakal ndak batalake. Jagat Dewa Batara.
adalah. Wis tak titeni kok. Ngendi papan, ngendi panggonan kok ana kurawane, kok ana durnane, kok ana sengkunine. Kuwi mesti gawe geger, kuwi mesti gawe kisruh. Ora dusun, ora desa, ora kecamatan, munggahe kabupaten. Kok mesti enek geger, mesti digoleki endi to sengkunine. Kurawa mesti gawe wisa supaya ana timbuling rubeda. Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Sadroning Kakang Gatotkaca Prabu iki Antasena adine lanang sing dadi panitiane. Ngerti ora? Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Rawe-rawe rantas malang-malang bakale tak putung. Ora metung kuwi tuwa, ora metung kuwi enom. Waton gawe keliliping laku gecek biase modyar. Sik ta. Aku ora melu-melu jelasne, ora melu-melu njlentrene hitungan Pancasuda. Kok malah sing digecek aku iki lho. Ora apa-apa, Dik Pante, dianggap latihan fisik. Latihan fisik mangklekmu iki. Iki wis cetha ngegla kang tanpa warana yen Antasena dadi kliliping Kurawa. Purba Sesa tak pasrahke marang Dik Patih. Janaka, kula wonten dawuh Bapa Panembahan. Ndak kira wis cukup anggonipun Bapa sapejagong ana ing kasatriyanmu, kasatriyan Madukara kene. Nuwun inggih Bapa lakar kados mekaten. Sing baku rembug wis ketemu. Pun Bapa bakal bali ana ing negara Ngastina lho dhisik paring pekabaran marang anak Prabu, anak Angger Duryudana. Sabakan tata-tata dedhaupane Silesmana Mandrakumara lan putrimu Genduk Si Pergiwa. Nuwun inggih Bapa Panembahan mangestokaken dawuh. Dik Patih, piye Kakang Makni Gondel Sukalima? Wedange ndang dintekke, Dik. Ayo enggak bali mring negara Ngastina. Iya Kakang Resing ngestokake dawuh. Njaluk pamit ya Janaka. Nuwun inggih Bapa Panembahan. Liya dina nek kapinujon nunggar pun Bapak bakal mampir. Nuwun inggih mangestokaken dawuh. Patih Surata Diatur-tur miturut anut
sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara bejo dadi bandara rinarepan mring pra abdi Madukara kadosipun badhe wonten pasulayan ingkang ngadamel gidhuing swasana menika kados pundi Raden? Kakang Patih Surata. Gedhekna rasa kawaspadanmu, Madukara jagang ana sing jero, beteng ana sing kandel. Luwih dhisik panjenengan ingsun arsa meminta pituduh. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Saengga perkara iki enggal ngantukake colok pepadang kang sarta ngantukake titik temu. Lho nggih. Kalih nyuwun pamit Raden, aja ninggal duga lan prayoga Kakang Patih Surata. Sabet biar katalika wau. Wus paripurna sing pasewakan eling-eling Dyan Janaka satriya lelananging jagat lan curing Madyapada. Bawane satriya sejati datan singlar saking Ubaya. Apa sing kudu tak
seneng nganggur mangan turu omong kosong lenga patra